Kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa undi-undi dawa ayo para putra taat ing agama ben uripe ayam tentrem uga mulya kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa undi-undi dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem uga mulya kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa undi-undi dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem uga mulya. Lamun qadimun la yumalu sama'uhu tanaza angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi minku lida'ain wa nuruhu dalilun li qalbi inda jalil wa hayrati kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja baksa korbanake sadapatin tetangga sapa wong Jawa kang atung bondo sepakitan marang bondo lamun qadimut la malu sama angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafim min kulli da'ain wa nuruhu dalilun li qalbi radali wa hairatin kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja baksa korbanake sadapati tetangga sapa wong Jawa kang atung bondo sepapitan marang bondo lamun qadimun la yumalu sama'uhu tanaza angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli da'ain wa nuruhu dalilun li qalbi tajalin wa hairatin kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja baksa korbanake sadapati tetangga sapa wong Jawa kang atung bondo sepakitan marang
Tohimun layu malu sama hukum tanasa engkau lin wa fi'lin wa niyatin bibi astabimbin lida'ain wa nuru dalilun li qalbiin dadalin wahai roti arum arum burat wangi lir Banjaran Sari arum arum burat wangi lir Banjaran Coba melipar mangkis kulipar maka ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar candaku dapat jamati iki piye wong tuwa rapi perawan yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa
barang seni tradisi ayo diuri-uri darung suarane ditukuh kamelane ranane intan antri diopol atermati darane jalan tembak sejugang semundap lah betotone surarane barang seni tradisi ayo diuri. Sluku padoki nilai lo siromo menyang Solo lek oleh payung mudhun sendit lolo lupa wong mati ora obah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam cukup padha padha iki ae siromo menyang Solo le oleh payung itu cantik lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sluku padha padha iki lae tu siromo menyang Solo le oleh payung itu cantik lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam duku padha padha iki lae lu siromo menyang Solo le oleh payung itu cantik lolo lupa wong mati ora opah yen opah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam duku padha padha iki lae lu siromo menyang Solo le oleh payung itu cantik lulu lupa wong mati ora opah yen opah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam duku padha padha iki lae tu siromo menyang Solo le oleh payung itu cantik lulu lupa wong mati ora opah yen opah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala
tit lulu lupa wong mati ora upayen upah peteni utayen urip nek nuwi awo upaso di Allah Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam janji lu ngomong sedelo cari sebulan ra ono pamit munalika semono ning stasiun Palapan Solo cari lu ngomong sedelo malah tanpa kirim warna lali opo pancen lali yen eling kok enggal bali Dadah selamat jalan janji lu ngomong sedelo cari sebulan ra ono pamit munalika semono ning stasiun Palapan Solo hey ha hey hey ha hey hey ha hey oh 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 Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bukine goyang. Akale jungkir, akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bukine goyang. Akale jungkir negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane sungsang. Saiki dirmakume enter imame ilang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane sungsang. Makmume gentir imame ilang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite pecah. Atine kafir, uripe tenang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite pecah. Atine kafir, uripe tenang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, atine pandang. Sing urip mungkin, sing urip mungkin, sing arep iman. Zaman wis akhir, zaman
sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin tak lilo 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 ledo tumandang ojo pinangani anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang baguse ayo sikro sikro bujangno
ing pinggir kali ayo moblong-moblong ning saiki ana ngendi 5 7 7 5 sugeng dalu para pamirsa waru-waru doyong mas doyong ning pinggir kali ayo moblong-moblong ning saiki ana ngendi nandur jamur nandur pari bangun sedulur lumantar seni waru-waru doyong doyong ning pinggir kali ayo moblong-moblong ning saiki ana ngendi gulali coklat warnane sugeng mirsani warok WJB waru-waru doyong doyong ning pinggir kali ayo moblong-moblong ning saiki ana ngendi oh ayo hey ae ae Sholli wa salim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi ilmillah isolata taimatan bidawami mulkilahi topo ati ikulima perkarane kabeh pisan maca Quran lan maknane kabeh pindho salat pengilah konono kabeh telu dikir wengi ingkang suwi kaping pate watangira luwe ana kaping lima wong kang soleh kumpul ana salah sawijine sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Allah nyembatani turi-turi putih ditandur ning kebon agung turi-turi putih ditandur ning kebon agung jeleret tiba nyemplung kok ira kembange apa kok ira
kembang tebu cacahe pitu kang pitu marang guru ben lagune ora kleru mbok ira kembange apa kembang jambe diroce-roce kembang jambe diroce-roce rungokno pituture beta tetun tepi murite mbok ira kembange apa kembang baru biru-biru kembang baru biru-biru apa to tegese guru dikuku uga ditiru mbok ira kembange apa ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang Ngalengka wis dadi awu gobong gedhe jroning praja